lajat niku mboten kemudo keh. Dhewe 1000 ya 1000. Dhewe 5000 ya 5000. Ming saking mangkono nggih ming omah upamane lemah nek wong mboten kena. Dadi diayomi Gusti Allah ning nggih niku le sami tengok ten Sareang. Oh, Sareang niku angkang nggih. Ngamanake. Bah, Salim, Pangestu, sehat Mbak Ge? Alhamdulillah. Saya betul nonton nopo-nopo. Kula semantan rugi Ge, dados tiang sepuh. Kula nyuwun preso penjenengan sami asmanipun sinten-sinten. Oh, kawula aji Mbah. Saking Kediri lan rencang-rencang saking Tuban. Niki saking dusun pundi? Saking Tuban, Mbah, Jawa Timur. Oh, Tuban. Nggih, nggih, nggih. Lah menika ingkang ganteng-ganteng niki Mas Raka kali Mas Raris. Kula tak matur kalian panjenengan sami. Nggih, sumanggaaken. Kula tau sipreso. Kula sebagai tiang sepuh, kula tiang sepuh zaman riyen. Ning kula mboten Islam. Le mboten Islam zaman riyen larang pangan. Mboten wonten masjid kaya jaman saniki, entene mung langgar. Nggih. Rehne kula abot golek pangupa jiwa, mboten gateke ngaji. Ning kula tuwa nek duwe rejeki, mboten le utang, kula ngundang wong ngaji. Tiang seket napa tiang sewidak. Nggih. Sak dugine pun kula mboten ngaran. Nggih, Pak. Mriki kebak. Neng nggih sami seneng. Aku matur karo kaume, ora mboten kongkon kula. Nggih, Mbak. Nek upama ana luputku saking luput ya aku njaluk ngapura. Mung wae aku njaluk tulung didongaake. Nggih, Mbak. Nggih. Nek wong sing mboten seneng lingunekke wong tuwa dhuwit kur nggo gawe ceceyang. Ha kae nganu wong sewidak kok kono kae iki ngentekke pira-pira. Seneng ngingetke nek ora seneng meneng wae. Kadar aku duwe penuwun kaya kene ora njaluk anak, ora njaluk putu, ora njaluk sapa wae nganggo banda-bandaku dhewe. Nek seneng ya moro, ora seneng ora apa-apa. Mbah sakmenika panjenengan angsal bantuan saking pundi mawon, Mbah? Nggih. Angsal bantuan saking pundi mawon? Kula nganu, kula niku bantuan manu nika men mboten entuk bantuan kok pripun ning kula ya mboten kelah. Sing wong nom dibantu beras. Bareng men kula mboten entuk ya mboten apa-apa. Bantuan napa, Mbah? Bantuan saking desa napa? Tahu kula niku krungu. Kula nek wonten wong ngendikake nyuwun bantuan napa kalih Pak Jokowi, kula mboten njaluk bantuan. Kula pun dibantu kalih Gusti Allah. Diparingi waras selamat. Amin. Nyandang wutuh. Nggih. Mangan ora kurang. Iso netepi kelumprang. Nggih. Sapa ora dhewe aku sama kek. Nggih. Jenengan tiyang sae, Mbah. Alhamdulillah. Nggih, tos kula ramung guru. Sehat-sehat, Mbah. Lek kados dateng Ambarukmo riyen, Mbah, panjenengan. Oh. Nate dipun undang dateng Ambarukmo. Wah, ten Ambarukmo niku ping 3. Oh, sampun ping 3. Ten hotel ten kantor. Lateng mriku napa mawon Mbah njenengan? Nggih niku kan nyetoreke jaman riyen. Oh, nggih nggih. Ken genahke dhuwit. Pripun, Mbah? Ning kula nggih dalem pareng matur, Pak. Ngriki niku Islam napa Katolik? Nek kula niku wong Jawa ora wis Islam ora Katolik. Kula terangke ngoten, sak temene kula ya nggih to. Nggih nggih, Mbah. Kula saged nerangke jaman biyen niku. Jaman biyen ku larang pangan, larang sandangan, mboten wonten wong do nganggo sandangan. Napa sandangane, Mbah? Nggih, sandangane ming kandhi, nam-naman
Rami niko lho. Rami nggih. Niko ditenun sami nggih katok nggih kan. Nggih nggih. Nek kula rene pinter nggawa panganan jagung napa-napa entuk edol klambi, entuk edol bengkung. Sing sami sugih. Ambote nonton dhuwit wong niku meda ijol-ijolan. Ijol-ijolan ngoten Mbah nggih. Ale wonten dhuwit nggih Pak Karno niku. Pak Karno niku ngedumi saben kepala soma 2000 ah dereng wonten sepon 200 rong ketik 200 niku lakase wonten dhuwit. Pak Karno sing maringi niku njuk wonten dhuwit. Nek nggih niku lebare londo niku wong niku mboten iso tetuku. Marake dhuwit yo sing dhuwit cilik niku mati ora kena mboten tuku. Nggih. Kados kok. Mengko nek sak jaman londo wong duwe dhuwit 3 ringgit nggih wayangan sedina sewengi cukup. Longko wong sing duwe dhuwit 3 ringgit. 3 ringgit nggih. Lek sak menika pinten, Mbah? 3 ringgit menika. Ah nek saniki niku ringgit ra wonten. Wontene ya talen tengang kilo. Nggih. Sami kalih pinten juta ngoten lho Mbah nek saniki. Nggih. Pinten? Ah nggih niki neruske jamane Pak Karno. Niki neruske jamane Pak Karno wonten dhuwit ngeten niki. Nggih. Lho lek kados jaman Jepang riyen, Mbah? Nggih, jaman Jepang. Jaman Jepang ya wonten ning dhuwit niku dereng nganti payu teng nggih napae dhewe. Dereng sampe. Dhuwit Jepang niku. Oh. Ah Jepang niku nek upama penindake rindine nasar. Nggih. Nganon ngebom. Saking geger menjangan. Dong niku wonge kadene do mati. Ning paringane Gusti Allah Indonesia niku slamet. Wong niku ya mboten nganti wonten sing kenging bom. Jeblok ndelalah jenggen kasar. Wong Indonesia wetu wonten bom niku le tetek sami ten sareang. Delik, Mbah nggih. Le tetek dadi wonten omah barang sing kena nggih ming omah upamane lemah nek wong mboten kena. Dadi diayomi Gusti Allah ning nggih niku le sami tengok ten sareang. Oh, sareang niku angkang nggih. Ngamanake. Nggih. Emang tiang riyen niku kathah tirakate, Mbah nggih. Ah nggih. Mulane nggih jenengan upami pun kagungan leluhur. Nek dina Selasa kliwon napa Jumat kliwon niku mang sami ngintun kembang. Nggih, suguh Mbah nggih. Nggih. Jen tengerane nika disukani kembang. Nggih. Kembang mawon. Nek padhang nalare. Nggih. Siap. Nek upamane nganu maringi menyan Pak Kaum. Kula tak ngintun. Yuk ngirim. Ngirim nggih. Lek kados teng dalem ngoten nika nggih, suguh teng dalem mboten menapa. Nggih. Kembang kalih menapa? Nen? Kembang kalih menapa, Mbah? Kembangnya napa? Nggih. Damel suguh niku wau lho, Mbah. Nggih. Damel kentun kembang menapa? Oh, kembang niku nganu nggih. Kenongo, kantil, mawar. Bernoni telu mawon. Terus kalih napa malih, Mbah? Nggih ning kembang tok niku nggih. Nek upama nganu pokoke ning kenongo mawar. Ingkang penting dongane. Wonten wong tuwa sing duwe cirikan kembang kantil. Dadi sak derenge niku pun dikarang riyen. Ngirim sing jelas. Mawar kenongo. Mawar kali kenongo, Mbah nggih. Kula nek ngirim tuku kembang 20.000. Jumlah kliwon pun kuatah Bang. Iya toh. Maka sak kiwa tengene kula warisi rene kula ngirim.
Saben gen nganu kula nduk. Oh, wong niku nek jembar pengalamane ampun nggih man bondo. Bondo niku mboten dheke awake dhewe, dheke Gusti Allah. Nggih. Saman urip senajan mboten dhewe ampun golek sugiyang. Oh, nggih, Mbak. Mboten apik wong golek sugiyang niku. Leres. Akhire nggih pakan setan. Nggih. Derek setan, Mbak, nggih. Mati ra tekan papan. Tekan pundi, Mbak? Tekan pundi, Mbak? Tekan pundi, mboten tekan papan. Ini ku meng dipangan setan niku. Iki tiyang niku kedah berarti tekan. Jajare dhewe. Tap mang ngirim wong iki ngirim ebot lajat. Lajat niku mboten kemudu ke. Dobe 1000 ya 1000. Dobe 5000 ya 5000. Ming sakit madai penjenengan. Ini pun jenengan ngirini alur pada sing pun ten kelanggengan. Nek kau nak upomo onten sing ini pun des sing ten berikannya kembruju nganu aku dikirimi ora-ora apa setempat lain usul bayaan itu. Oke. Mereka nggih kedah napa jadi sini ndak berikan ini ku ngarep-ngarep lelek dusul apa itu dia ngirim separuh dusing kono separuh dusing kono oke ini kan temui kau ngarep-ngarep lagi gini ngarep-ngarep nih nonton sing sedon nih kok niki lah kulau buatan kalian penjenengan suami kulau dadi wong tuwa nek jelaske sing gak jelas. Mboten kok nang pripun dolak. Ndak mboten apik nek ora ranggu tapi yo. Berarti tiyang niku kedah loman banget. Marake kula dadi wong nindake sak temene. Wong temen niku oh ora ono bandingane. Tiyang temen niku ingkang pripun? Temen niku nggih sepisan rata ngapusi ping pindere ora nyolong ping telunde ora jejeh karo wong nek wonten penindak nasar mboten tekan marai robot apa itu lho niku liyen bojo kula sakniki nggih tetes ten metro mongko kula niku kancanan Pak wong bakul niku kenalane akeh to. Wong mlaku saya mandek takon ni wong saya mandek takon ni. Kowe nak ra kabar? Aku kok tak kenal. Marak dak kok kon to. Berarti garwa jenengan ta sih? Ha nggih. Kunci kula ya ta sih. Niku wau nggih. Adine Metro, bojone putrane Pak Lurah Galungan Kulon Bates. Niku rahne tengriko niku cara carane trukan adoh omah to. Ya mbake ngomong yu, aku tak omong. Aku ki karang nganu kena alangan main nang Luteng. Ning sujune dhuwite wis gawa bali. Aku calone dihukum. Terus kula suwun ke berkah kalian bapak kumpah mari. Ya dadi kena hukuman aja nganti suwi. Nah bojo kula ten mriko melu adi. Mestine wong melu niku ya nek ketrima utak-atake to mboten ketrima kaya kaya niku. Kula kan bali isin. Nggih. Ha. Kula kan anake nggih kula kan nyatake mriko. Anak elanang anak ulo mongi yuk ulo kirim pengumuman sing ten rumah tapi sak sepene kowe ninggal aku tahun 95 ini nek arep ngajani aku ya kirim ke anak ego ya jenengan ge boten nate disambangi kale garwone panjenengan oh boten